Beginilah kehidupan di desa terletak di Gebangharjo dan Linggang, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Dari kami pedagang sayur keliling, ikuti kami untuk lebih dekat merasakan suasana pedesaan di Jawa. Sedulur, jangan lupa sarapan. Sarapan lapis rezekine men berlapis-lapis. Bapakane roti, ibuke ya roti. Nenek ngomah ke lho, esok-esok ibu-ibu pada pusing nyari sarapan. Pur Mbak Tutik sing ora pusing ke wong wis mentas kabeh. Makanya nanti ketenan kita juga. Semua itu ada makannya berarti ya. Tempe dari sana. Tempe tadi kayak. Api-api. Tempean. Sampean kabeh. Tahu ae. Ya. Oke. Karo apa Mbak? Nek ninggone dhewe podo. Iyo. Kaya ngono kuwi, Mbak, ya. Kok bakul. Iku aja. Dukungan kalian berupa komentar, like, dan subscribe membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Karo apa meneh? Teri sewunan. Tepung beras ora? Orang gowe bagian. Sero presto gelem. Mo. Tepung beras tekan sero ke warane kok. Lah bakul. Cangke keduan. Oh. Oke, sedulur. Kadang ya diseneni wong ngene iki bakulan nenek omah iki. Wis karo apa neh, Mbak? Video to Kang. Matur suwun. Nameng tambah 2.000 naman. Nggih, matur suwun Bu Ria. Nggih. Lek Sujat, masa mboten? Lur suasana ning desa. Lah iki lagi ngrabuk iki bapak iki. Ngrabuk jagung. Sedikit demi sedikit. Mboten ditanjakke ngoten niku, Pak. Oh, namung ditaburke sampinge ngoten niku. Oh. Malah saya nek di ngoten kene niku berarti. Oh, nggih nggih. Ini luar biasa iki. Rabuk, perlu dirabuk sedulur. Sabar. Dirabuk abang, mboten dicampur sing putih ngoten niku. Jane ya, Pak ya. Lah nek sing abang ngoten niku dingge pripun, Pak namungan? Dingge pripun nyuburke napa? Oh, nggo awoke menapi. Nggih, Lur. Oh, ngoten. Carane ngrabuk. Walah kae anu blarake ya garing loro kae. Blarak loro garing kae kepiye nek nibani. Suasana di desa sedulur. Lagi do ngerabuk. Sementara aku masih jualan sayur keliling. Ini mamanya nggak ada di rumah, nggak belanja. Oke, sekarang kita mau ke depan sana. Oke, di tempatmu sedang musim apa nih sedulur? Iku di kapake Pak niku, Pak? Dicuancang di walai ini dirawat sedulur iki punya kambing satu dirawat yang bagus. Suasana neng desa ngene iki sedulur penake ra umum. Esuk-esuk wis ngedus mbek. Napa, Mbak? Lho nggih tertarik to, Mbak? Sing wegah duwite jarene. Bubur mboten, Pak. Mae bubur jenang susum. Waduh, kayak malah dipameri segane wis mateng sedulur. Nggih. Nggih. BC-an enten. BC-an kerupuk, lombok. Jane pengen anu neng sing wegah duwite nggih. Oke. Oke. Orang yang di kota. Iki ora di desamu wae di
Oh iya, anu Mbak. batur. Oh iya, Mbak. Lah iya lho wong penting nggo 1000. Bandeng besekan iku, Mak. Sedulur, urip nang desa ki remasane ya gampang, wong ya ora gampang. Perlu banyak pemikiran ya, Mak. Sedina ki men kanggo jajan sepisan men kanggo sedina ngono ya, Mak. Iya. Lur. Masak. Nggih. Jenengan pengen apa? Tempe ora nyambel terasi jangan. Kur ngering tempe nyambel terasi jangan cukup, Lur. Enak desa ke. Cukup nyambel bawang. Nah, ini nek di tempat kalian gimana ini? Satu hari buat makan habisnya berapa? Waduh, antri sedulur. Antri iki. Antri arep jajan kabeh. Bakul-bakul do antri. Pak. Entek-entekan, Pak. Oh. Nggih. Luar biasa iki. Mie telur Mas Dembolet ya wis nang kene. Pokoke pol iki. Iki pokoke tempatnya Mbak Jenny Garlic iki jujukane para pedagang kecil lho. Alhamdulillah. Punya ada. Nih bos Jenny Garlic ya. Arep masak ketoke sedulur. Aku ngerengseng. Rengseng. Rengseng ki ketoke ekor brus. Jegur wajan diangkat. Aja lali sambat. Piye sedulur? Tetap semangat aja lali sambat. Oh iya, tetap semangat. Menungso iki nggone sambat. Asal mudeknya ora. Adene sare. Iki Mbak. Iki Mbak Endang Bilem. Cek Wonogiri Bilem ke lebu kecamatan Rasi. Ho ya Mbak. Iku desekan. Oh cueke kuwi nah. Ada. Ini apa sih krengseng? Nah, emang aku ngandeng krengseng. Krengseng apa ambek krengseng apa? Godhong kates. Kates. Ngerengseng iki kepiye to? Oseng. Ora, dikai anu iki. Apa kambine iki kudine mak ora disanten. Oh lah. Terus sinten kono. Oh. Godhong kates. Nah iki buat audienku, iki krengseng apa nek istilah nggone jenengan iki? Ya mbok aku wae ora ngerti lho. Krengseng iki istilah masak krengseng. Om. Itu padi nggerut. Padi nggerut iku jeneng susum. Kelapa 3. Cabene 2. Kelapa 3, cabe 2. Sayurannya 2. Ini 1. Ini sama kelapa 10.000, terus ini 3.000. 13. 13. Karo lomboknya Lomboknya berapa? 2. 4.000. 17. Aku perut. 2,5 aja. Bude. Nggih dugi mriki. Iki Mbak Endang. Waduh, Gusti Allah. Ke rumangsane bakul sayur ke kadang yo dipameri duit akeh ngene iki, kek kur melet. Iki kok Iki masak apa sih hari ke? Bio. Kurang uzah. Karo kurang mutu. bakul sedulur. Bakul mie telur gulung. Ya kok dhewe brambang bawang lombok tapi diulah brengseng kok diteri cilik ora? Ya, diteri. Batur sing akeh sisan aja diibrek. batur miwe dadi duit. Mie rondok. Mie rundok. 1000 nganggo ndok. 1000 nganggo ndok. Oke. Jenenge telur gulung. Mak Ros, pun masak. Tahu ada? Mbok kon mulih nek pakehke jan ora gelem masak itu sedulur anak lanang ora mulihke. Kepiye iki? Ya aja sak-sake kesehatan penting. Anu tahu ya. Bakso ya enek lho. Aduh. Ada. Oh, lihat tadi nggak kelihatan toh ini. Waduh, sedulur bakso. Ini bakso candi. Murah meriah. Nih. Tinggal berapa ya? 4. Tinggal 4 aja. Kayak hati-hati. Pun. Enggak sarapan kok ini. Mana?
Namanya ngalas tenan Titi ngalas tenan. Apa? Tirep. Kayak konter ke wasine mulai. Ora anu apa kuwi? Anu Pak C. Aja. Aja. Iki gawe malas sote. Ini orang. Orang. Ora. Ora. Dek nanang kapan? Aku jatuh. Sapa yang jatuh? Aku jatuh itu. Mbak Iya wesan. Rak sekolah ya Mbak Iya. Aku jatuh. Masa? Jatuh. Oh, ini siapa toh? Ras gitu. Lah. Eh. Kayaknya mana? Atak apa lu deh? Tahu sama saya. Aku di kalau kamu borok toh. Ih, duduk Pak. Kene baru gua kene baru gua kene. Duduk. Is. Cari pahitan, Bu nih. Dia lapis mau. Lapis. Duduk, Pak. Lapisan. Lele, dua loro wae. Mau aku berobat. Dia lapis kupis ae. Loro. Terima kasih untuk kalian semua yang udah nonton sampai menit ini. Itu artinya kalian menyukai perjuangan kecil namun berarti seperti ini. Dan ini membuat kami makin bersemangat lagi.